Apa mbak? Apa? Oh. Lo niki lo mbak, om aku mbak, diapak no kian di anakku iki, ya ampun. Dulu antara mbak, arekku anakku iki lo ya apa ini niki lo. Pemain jegeda karena hilang ngono iki lo. Kau ada yang di omak iku. Mbak metu kaya yang di omak, jiru kau ada iku. Wala tak emangnya yo mbak. Wis mbak, sama kesel. Wis sama gak apa-apa istirahat, tak ada di wis mari iki. Gak apa-apa ah. Gak apa-apa wis sama istirahat. Sepuluh lo yo. Iya, aku ya sepuluh mbak. Iya, iya. Assalamualaikum. Ini kah. Indoni kawe. Ono apa ono apa? Tekongan. Buyar-buyar gak usah tekongan. Omae kok tinggal marut-marut ngono iku lho. Ya apa sih gak gelem mamae lak Indoni gawe tang ngene iki? Gak gelem ngelangi. Aku pengin tekongan kok. Ya ngono mbak omae di sampah ngono iku lho le omae wis teko mama gadok pasar iku kandang. Aku masih ngono ya sih rezeki titi nyewangi mamae wong mamae ora pijen. Kon mambumu lebus wis aduso aduso dan turu dilo TV dilo teng kono iku wis. Yo. Assalamualaikum yuk ra. Lum. Mbak Jem, sampe lungguh napa, Mbak? Sekat boleh masak belum mata kau ini, sebenarnya siapa? Oh, di salonnya yuk kan? Ayo, yuk kan dijar. Aduh, kesel aku mbak itu lara. Ayo, mari kita kondi. Di terakhir apa? Mbak aku jadi tuh apa yo? Iya tuh apa? Ada apa? Tapi aku lima alas. Larang loh iku. Ayo, kamu jalan. Sama tak kondi dewi yo. Sama pasang belum mata nih jawara ya. Aku sih tanya kau yang mana kilo, tas terbal kilo. Yo, hati-hati mbak yo. Cari mari tuku HP. Iya, Mbak. Oleh di duwe ayo. Wis ana rezeki. Paling utang romlah yo. Enggak yo. Sama dilepakkan mbak nggih cembatan copot kan kalau oh geng mbak kan api saling kolek copot kok ulah elek ngono iku ta tenang aja masih api kok iki pokoknya sing api lho mbak ya aku gak pingin kok wong-wong padha mbek sing wong-wong sing hidupe sing api ngono lho pokoknya. Oh ya tenang aja mbak, iki paling api, salah paling api, paling halus bulune. Kayak Sarini. Walah, iki asalan Yuka ya. Apik dong. Assalamualaikum Yuka. Waalaikumsalam. Pak Mbak. Loh, ana bojoko. Eh, Bapak Ijem iku ya. Ada aku merem iki Mbak gak sendelok iki lho pasang bulu mata iki lho. Walah, pasang bulu mata. Apik Mbak iki, Mbak. Ayo. Loh, aku anjen dikongon romlah mrene kan kate pasang bulu mata. Oh, cocok iki api. Iya, piroan sing ngono iku? Ngene iki ya, Mbak. Ngene iki mulai dari 50 sampai 150, Mbak. Murah lho. Ini pasang-pasang. Ini aku ya. Ya wis ae pasang wis. Mosok mari gawe iPhone 15 kate pasang bulu mata. Iya, gampang wis, Mbak. Mbak sik ya Mbak ya sampe lungo dhisik entenono sik iki wis mari. Ora kok, dilut wis ora lungo dhisik ya. Lungo sik ya, tante ndek ngarep ya. Wis dimut ambekan permene. Oh iya wis tante ndek kene wis. Iya. Wis Mbak, wis mari Mbak, wis apik iki. Wis cetar kayak Sarini. Duh ya ampun kayak Sarini ya aku. Piro Mbak? 50.000 Mbak. Iya, wah murah lho 50.000 lho Mbak. Wis 50.000 lho ya. Aduh sampe mbok dhek pas. Duh kok murah sih Mbak sampean niku? Kak kurang larang ah. Enggak Mbak, nek ngene wis cukup murah-murah. Mbak sik sosok 50.000 Mbak. Aduh gak usah sosok wis. Aduh. Aduh dek ngene-ngene iki. Suwon Mbak yo. Yo. Apa-apa wis Mbak sampean tompo ae akeh ngene iki ndi omahku. Suwon lho Mbak yo, suwon. Temenan suwon. Iya, heeh. Santai apik lho yo, ya. Masang bulu mata aku. Iku sing apik apa sing biasa? Kayak Bu Joko iku koyo ya apik ya. Oh iya apik. Murah lho 50.000. Kok tipis sih. Iya, gara-gara aku apa tuku sampo
Tuku HP apa sih, Bu? Iki lho, Bu, HP iPhone. Ya, Bu, iPhone. Ya, wes ku HP sing larang iku, iPhone 15 lho, Bu Joko. Oleh nyekel ta aku. Iya, gak apa-apa. Ya, Bu, ngene ta iPhone 15 iku. Lucu yo nambah gambar Hello Kitty yang ini lho. Iya, tak pasang ngono, Bu Joko, cek ketok lucu apik. Aku ya iso piro sih regane ngene iku? 1 juta. Murah yo. Murah, lah ya. Kan tak Joko. Murah, Mbak, ngono iku nang aku. Iso tak tuku. Iki lho, gari ngedol iki lho renceng aku lek kurang, tapi ndak aku akeh duwe iki. Iki sama ngerti aku Joko, aku ngedol rahimku. Astagfirullahaladzim, rahim sama didol, Mbak. Iya, Bu Joko. Lho, sama lek iso meteng. Iya, sak popo iso gak kandhe anak maneh kok. Lek eman ta wedok ngono gak iso meteng. Gak apa-apa wes, demi kepengen tuku iPhone, Bu Joko. Ya, iya, gak usah sampai kayak ngono ta, Mbak. Lah iya, aku tuku sampo di Roma kok iso kepengin. Waduh, kayak ngene sih. Gak apa-apa, Bu Joko, demi yo. Larang lho sampune. Sampune iku regane 1 second ya kan. Iya. Ya ampun, Mbak. Apa maneh pengenane iken tak gawe sik kae seminggu. Rambutku rontok kabeh, iki rambutku sampe. Oh ya ampun, kok kok melipis banget ya. Ya wis enggak kandhane gak usah tuku nang kono, ya. Lah makane kok iso sira mlai iku jare dodolan barang apik lah kok. Jare ngomongi apa beli up ngono lho, beli up Jepang apa Korea ngono lho. Makane kadang ini produknya Korea. Kok iso nise rambut kita berwodol kabe. Mari keramas langsung ke aku kabe. Mari umen ini tak sore ini berwodol. Ini mbak, rego itu kadang murah-murah. Kini kan juga bingung ta, ya mbak yo. Lah iya wadi kuku orang expired. Mari wadi dol nih cari ini barang api rambut kita tipis kayak ini. Oh, gak apa expired. Iku lo bukan original ngene iku lo apa iku palsu ngene iku lo. Makane wis aja gak usah tuku nang kono wis. Kecantikanku lak mali ilang ta lek ngene iki aturane yo kan. Padahal sak ayu lo. Dumba, kaya ampun kok sing yo gratisan kan aku ngomong tak bayari sama niku yo apa sih kak? Iku lo dibayari. Wis sampean pisan tak bayari. Menan aku jek. Tak bayari, Mbak. Pengin aku yo. Sik aku tak mulai dhisik yo. Iya wis. Lho jare kan mbayari lah, kok mulai dhisik iki apa karepe? Duh, salah tenang apa jare aku. Yuk Kak, sampean catet yo engko iki kabeh. Terus iki pisan iki sama krimbat, terus sama krimbat ping telu susun apa tumpuk-tumpuk ngono wis yo tak bayari. Sik iki lah aku ono arisan iki lho. Ya wis, heeh. Arisan ambek pejabat-pejabat. Yo ngono iku lho. Aku saiki mari kibate bahasa Indonesia yo. Soalnya kumpulanku haik-haik-haik ngoneku aku yo iseng tali ngomong ngene-ngene iki gak level soale wis mbak yo yuk kan balik dhisik yo wis dibayar kemenan lho yo sampean pasang pisan lho yo sing double telu ngono yo yo mbak yo yo assalamualaikum Bu Joko waalaikumsalam excellent wis mbak wis selesai wis mari ya wis kita ayu wa ayu yo apa sih lo nyutun eh Bu Joko wis mulai ya Uben setahunnya wis mulai. Iki lho Mbak rambutku sama benakno apa Mbak? Apa yo cek sampean. Apa ya dapakno ngono lho. Yo sampean tatakno cek gak apa. Iki ya rambute. Yo rambute dikrembat tae Mbak terus dicatok ya. Ngono. Oh, soalnya kok lepek banget terus iki koyo ngekrus anu ya rusak ngono lho. Yo. Oh iya bener bener. Benakno ya Mbak yo. Yo ayo. Iki lah yo, Bu Joko iku mang lho. Yo apa sih? Jarene kate mbayari lah kok mulai dhisik. Kumang kate acara apa sih? Anu yuk tun anu jahe kata ya apa mang alisan ku lo duh alisan apa sih wong kok seneng pamer ya lah ya wong jarake nang omahe teko Bu Joko nang kene nang ngene salin sampean yuk kak kan yuk kak gak ado-ado ya masih sedih kaya kabeh ku lo ya
mameri sopo, ra umum sembarang yo kan. Wis kan biasa, ibu-ibu iku. Yo gak umum, jenenge diwasno tangga. Yo lek mas-masane gak roto, kok lek roto jare dicolong tangga. Yo wis jan ta, Mbak. Sampeyan iku jarno-jarno ae. Mangko nyatani dhisik jare wong kaya kate mbayari awake dhewe nyalon kok mulai dhisik sing alasane kate apa arisan sing ngene. Wah, bukan wis bayari, amang bayar, Mang. Gorong ta. Ya Mbak, dikono nulis mosok sampean gak krungu yuk to nek dikono nulis ngono. Duh, wong soge kok utang ya, kok gak umum sembarang. Lah ya iku ya. Duh, ya apa sih? Orang kaya lho, tapi bohong. Wis Mbak, wis apik Mbak, wis rambut wis. Wis ayo Mbak. Pira yuk Kak, be yuk Kak. Lho jauh dibayar ku Joko. Lho iya. Iya, mau kan jare ini wis gak apa-apa wis sampean tinggal, engko tak lebokno bil yo. Heeh. Wis urusan kok ambek Bu Joko. Aku sungkan lho malian, engko marang lek Bu Joko gak dibayar ya apa? Ya sungkuk, wis tenang. Orang kaya kok gak dibayar. Ya wis lek ngono aku matur suwun lho yo. Ya ayo kan ndak mulih ayo. Iya. Suwun lho Mbak. Suwun lho yo. Ampun ya ampun. Suwun. Kok kapan-kapan tak dolen rene maneh ya? Heeh, oke. Ya wis assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh jan ono-ono ae wong-wong iki rek, ya ampun gak apa-apa wis. Sing penting entuk duit. Oh, dia anak lanang siji, gak pede ngewangi emak ini sih. Oke, aku tak kirim ke dulu ya. Ya, sampai nanti. Gak ono metu, Lek. Lek. Pas sama berapa sih enggak nih sampai copot itu. Oh, boleh copot itu. Mbak, mari, Mbak. Mbak, tapi ini cepat. Ya, hari ini. Ya, ampun kok sayang nih aku. Gimana apa kita merah? Lu. Action. Assalamualaikum, yuk kan. Assalamualaikum. Lho, anak Bu Joko. Lho, wong e gak ono. Nek iPhone 15. Wong semare apa durung? Lho nek usahamu yo. Wis ayo yuk kabeh. Iki ya kabeh. Ya opo sih arek kok meneng ae? Lho, lha ya wis salah tenang. Engko catet Mbak Ka. Eh kok Mbak Ka yuk kan. Assalamualaikum.